gak ngucapne aku to, Mas? Ya selamat ulang tahun nanti Alah, aku. Bu kasep kamu. Nanti aku kirimin rekening kamu listrik ya. Tenan boy isi piro? Mosok lampune mati. Ya sampean. Oke, matur sembah nuwun Ibu. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Oh iya, nggih, salam dari Mas Lindra. Oh iya. Niken kuwi. Asaku yo. Andani. Mosok niken celuk emas. Nimas. Oh, Nimas. Sudah? Nggih. Iya, ini apa lagi? Dari Ibu ya. Lah kasihan dong, ini pelawaknya gimana? Ndak dikasih, ndak usah ya Mas ya. Iki isine bom ganti cekel niken ganti dos. Iya, terima kasih. Mas, pokoknya. Nggih, Ini luar matur biasa sembah loh ya. nuwun. Oh iya, iki lho gambare bojoku. Wih, Kak mosok calone. kok kan. Oh iya. Nggih. Ya. Ini fotonya di sini ta? Ya, monggo. Ndak Ibu. nanti aja. Oh iya. Mau iya. pulang. Mau pulang, nggih. Langsung bareng-bareng aja ya. Minta tolong, Mbak. Satu dua tiga sampun. Dah. Ya terima kasih. Nggih. Nggih panjang umur sehat selalu nggih matur sembah nuwun. Niken ulang tahun ya. Oh iya siap. Nggih matur sembah nuwun wis. Iki piye iki? Iki piye iki sire didol apa piye? Timbangane awakmu kabotan tak gene mulah aku piye kan. Didol ae kan. Iki ngono gampang ngono ya. Gak sido tak go mulai. Sampun nggih, Pak? Pisan kas sampean limbuan to, Bro? Nggih limbuan. Betul, nggih. Nggih. Pisan kas no. Nggih, napa, Pak? Napa wonten panyuwun? Monggo kula manut. Mungkin ditaruh bawah nggih. Bu Inggi, nyuwun apa malih Bu Inggi? Nggih, mungkin permintaan Bu Inggi napa, Bu? Napa malih Bu Inggi? Monggo saking panjenengan Bu Inggi. Pujane sih. Permintaan. Ya. Pripun pujane sih nggih? Napa Bu Inggi wonten panyuwunan? Oke. Apa statue? Setelan cuek baru Ada Mas An? Statue. Ada. Bisa Bunda. Saged Mas. Matur sembah nuwun. Bisa. Ya. Pandang pertama lihat. Oh, kuwi to lagune? Langsung suka. Iya kan? Iya. Ora sing statue. Ya kuwi, Pak. Kula mboten mudhun. Gak kuwi. Gak. Iki Mas Bayu nyemoni. Apa lo kuwi asline lagu apa? Kuwi ande-ande lumut to, Pak? Kudu Apa? kuwi pujane sih. Eh, Loh, tegese ande-ande lumut kuwi duwe kekasih dadi pujane sih. Oh, aku dalang toprak. statue. Ora ngerti. Kula mboten mudhun. Iya. Kandhane Ayo. lumut kuwi kok ya. Steku. Iya. Tes tu. Yuk. Semuanya, kita teriakan kita goyangan barengan Iken Salindri. Barengan Sangkalana Nyambur Sarigasi. Ayo Bunda ikut goyang yuk. Tangan di atas semua yuk. Wow.
Salindri. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Pak Bayu terima kasih Mas, Mas Kancil, Mas Makmur terima